Ki mau diindri wis wae. Gantian lagi. Lah iya. Heeh, pokoke kowe. Lah Mbak Tatin. Oh iya ya Mbak Tatin. Iki didueti karo Mbah Klowo. Lah ora yo. Oh dhewe to? Heeh. Oh iya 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 iya. Ki penggemar wayang Ki Seno Nugroho pada bangkit semua. Iki ada Mbak Tatin mewakili kanca-kanca warga Laras. Ngono. Nggih. Diwakili ning dilalan 1000. Enconmu kaya ngono nak. Ya timbangane ra ono ya. Nah. Daripada tom luweh lut tom. Iki lho kerismu iki ketar nyogoki aku e. Lah. Iki sing bener. Nek nganggo nah. Ha yo ngene iki. Eh? Ora. Iki tok sing dawa. Putus men. Ya tenan. Biasane ku nek ning warga lari kancane iki rada dhuwur-dhuwur gagah ngono. Kancane bagus-bagus dhuwur-dhuwur terus yo kuning-kuning. Lah iya. Nek iki jan wis cilik elik tuwa ireng ra ana pilihane. Kayane rono ya. Iya, kayane nyang-nyangan lagu ya. Ora apa-apa nek ya pokoke digemeni. Nggih, wis kaya. Dadi kalau mangsane amor apik-apik wis biasa. Ya kalau mangsane amor elek barang ora apa-apa. Iki kok kaya kutis kae lho. Kutis sing nyur ngimblek. Bawar Muhammad Rafi. Apa ta? Piye-piye? Nggih. Bawar Muhammad Ramli. Sapa? Mbah, sapa jenenge? Rafi Ahmad. Hei ya, Rafi Ahmad. Piye? Aku si Al. Oh, si Al. Alas iki Andin. Andin. Aluminium nek ngene iki. Heeh, ora ngono ya almarhum. rasa ngono kuwi ta. Pengen disehat-sehat ki ya. Nyanyi karo aku. Iya. Iki lho kerismu iki ket mau iki jan ora iso jejeg. Menetre terus. Arepa ora jejeg e. Nyok ya. Lah nyatane umum no. Rata-rata ketarane jejeg ya ora jejeg doan. Kaya apa gedang. Iki arep ngapa? Nyanyi apa? Nyanyi apa ning arep padu. Iya. Padu ae ya. Ngosong gusak ngono to. Lah piye ta? Lah mau iki. Cok. Kan jenenge duit ya tak goceki, tak cekeli. Udu mukrem. Ya wes berarti jaga jarak. Jaga jarak. Nek cek sisan lho. Ngarang cek-cek apa lho? Kayak mer. Gah. Kurus upret nek kok nyekel. Awiwit tane. Pripun Kang Mas? Duh, aku ki ora iso dadi bambangan. Lah, isane dadi cakil. Heeh. Lah, iki iki bawa aku. Nek cakil ya wis pas, wis cocok ngono kuwi. Ora usah nganggo siung ya. Anda rasa peke jebulane ya apik suarane nadyan ta wonge ra pokro ning ya nadyan ta wonge gur cilik ning suarane coba dikanca dan apa ta unek-unek ora pokro wis. Ora apa-apa ki ngenggeme kowe rong bengi ora banding. Ya wegah no. Kaya ngono kok. Kenya ayu kang labu daya. Ki terus no. Nih, ora tanggung jawab. Mosok mung gur mucu itok. Eh, lha aku ki gur pucuk nopo wis marem. Aku gak nek pucuk nang kudu kabeh. Kudu kabeh. Kabeh. Serangane jan kulino. Ya nek nang pucuk ya. Sowan ana. Kuto. Ora ngguyu. De. Tutupi. Arepa kowe syuting kondang Mas. Iso njik kok congor tak sembahi dari teran.
Lah ngapa? Kayak ora tutupi. Bagus nek ora ditutupi. Lah nek ora tutupi arep mengger ngono gemen entuk gethok. Bendera terus kayu majun selendang kuning kang saking oke cengkok apa wi mau iki jenenge centok ukal kok kaya Seneni pangan dulu kok sing di omah e lho Mbak Tati kok kurang permana ning wasis ngrum au kae koncone do melu-melu ta dan aku kuwi kok kan musuh ning kene iki. Lah, salah ya jenengan iki anehne wong swara apik-apik kok dadi kaya kayu yung marang bendoro. Kang asules ya tansang ginsangake alis kok nang ngono sikup tenan lho kowe. Lah iki mung ngene to. Apa? Lah ngene iki dak teng serenut ki botane tak dengengake. Ora iso dengengek mesti. Wah, mah itu. Tapi ya, iki lho. Cetik tenne. Bukti nih lho, kerismu ket mau meletre rene terus. Aku, ini naik kulit kerise. Tak. Malah ket jadi wis luntur. Karepmu gak iso rada doyo. Terus tresna sesidaman. Enggak Mbak Ayu pun lajeng ngaken nggih. Lagi mau ketengen. Oh wedok ta. Ah, panjenengan namine sinten? Aku lah si anu, aku lah si Tukiyem. Duh, Mbak Tukiyem kok apa nek lah Mbak Tati suwe-suwe ra kepeso para sayang. Pak, sing di omah Pak sapa jenenge? Ki, Pak Kin Kuntil. Ya, iki lho, sesuk negah aku nek karo iki ket mau meren njuk. Aku piye jenenge karo kowe sedulur? Aku ora petho ge tak sun. Apa ki? Wong tuwa. Sesideman. Oh iya, sesideman. Ora rono-rono. Ora aku. Urung rampung rene, dong. Nah. Dituntun. Nah, dituntun. Dituntun, dituntun kayak anu. Dituntun, dituntun. Ditatin. Nggih. Kowe enggak apa-apa, Dik. Menika nggawa si Flexi. Oh, arep go nendi? Nah, niki asing jalan-jalan mriko kan cuma mboten olahraga, kula jak olahraga. Oh, ngono. Hei, pokoke omongan. Ya ora wong cilik kok. Tak sae. Ora kalap to cah aku nang kene. Ya nek nek jenenge kalap ya ndumbah buka wara ta. Duh, kapan kelimpe apa isa? Wah, aku nek mangkel tenan. Piye? Mereka masuk penjara ora apa-apa. Ning kelakon. Oh, rombongane ora adem. Yo. Iya, iya, iya.
Sinebut pahlawan putri Sriyuning Mastika Tuban Wangsa Pati Kura Mane Bela Wiratmaya Tanurung Sri Uning Kukun Tati Kusumaning Bangsa tadi. Oke. Ya. Simpen mau urung ditokke ya. Urung, ora ngerti kok ya. Ya ya Mbah Klawer wis mumet kok. Wis. Iya iya iya. Tahan ya, Mbah. Tahan, tahan. 10 menit meneh. Tahan, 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 tahan. Kirna ing penggalih nalikane pun ngesepi lagu menika.
benjang sowan malih kanca-kanca. Datri maju satu-satu Mas Klopot. Ada Mbak Tati. Yo Mbak Tati. Aku alus saiki aku. Iya. Iki dadi wong tuwa. Kemandang sarane. Matur Bapak Ibu sagung para tamu mbok menawi wonten ingkang dereng tepang menika jeng Tatin saking kulon Praga awon-awon iki semah ipun ingkang kakung. Oh iya heeh kene wis arek ngantil lha aku kene duwe bojo kaya ngene iki ora kober. Kober ngaso anggere teko. Ayo Mas aku terno nang Gunung Kidul. Ora ngono. Ayo Mas aku terno nang Yojo. Ngono. Ya wis aku wis karuan lenggan lenggut sayah kuwi. Mak plencing. Golek bakso. Nek aku dadi bojone jenengan nek numpak motor ora jengat ya. Lah bocing buri karo sing bonceng ki. Kandhani. Aku kuwi wong sing terpilih. Terpilih ngopo? Wong-wong do numpak motor masuk masuk kayak gigi. Nah aku gigiku rata masuk wis. Lah soalnya gigimu ora iso masuk ya. Dik, kowe aja ndeleng cek kulawar iki mergo cilik aja. Lah pripun? Senajan to cilik kuwi abot. Abot? Wis abot kuwi. Kok abot? Abot sanggane, abot dosane. Abot sanggane. Berarti sanggane dosane. BR iki saben sak dituntut ro yo to seteng. Aku iki kaya. Nggih. Ya ya, cas lagu dah lagu. Nggih langgam nggih. Boleh. Boleh. Iki susuran murung ana langgam. Para apa? Oh iya ta. Ayo ya piye? Di calsi pisan-pisan mesake para pepunden. Ha iya, ben komplit menko bar kuwi gumyak-gumyak meneh. Nggih, niki kan bar istirahat ki carane bar maam ki segone ben medun sik. Medun sik diralarasike. Kok nek arep joget-joget kok nek wis rada gajel sithik. Wis temoto. Ya kowe sing do madang lah kok. Lah iki kok yo ora maam ngapa lho? Ora dijak ketuane. Mama ndeloser ngene. Tak kandhani to. Pating trising. Tak kandhani to. Iki tak kandhani to. Iki kabeh ketua. Lah iki ketuane nggone Kang Mantuk. Iki rombongane iki. Pak Gun iki ketua gak Kang Mantuk. Terus kowe ketua sirun tak omongke mau to. Wah iki kok lha ketuan dadak dorem bukan. Eh iki nek iki gambare dhewe dadak di syuting. Lah ya nek cara aku bruwet nyawang. Senengane. Yo Allah ya Allah. Nggih. Semoga kalian ngenteni menika karyanipun almarhum Ki Mantep Sudarsono. Ya. Aku ngenteni tekamu kira. Oh iya. Aku tau ora. Wah, kok ora ndek rasa kok memang kowe iki. Kok ana turu sik wae ngombe obat kena mau jare mumet. Aku ki turu ora iso turu. Turu malah tangi. Heeh. Wis tangi malah turu. Jane. Aku ngenteni tekamu.
sudah yone seru. Komplit. Nah, iya, sekarang. Sing iki ramuni mergane ora medang, enggak tah? Ditawani karo ketuane. Omah iki yo tak ajak ayo Mbah, maaf. Lah piye ta? Lah nek kowe ngajakke padake kowe ning kene iki ngopo? Yo ora nggowo mau. Masuk nek menggur maame kok dadak ketuane sing akon lho. Lah lah kowe terhormat. Wah, berarti nek ana sing ngajak ketuane mah. Mah aku. Ya wis ngono kuwi dadi mubeng ngono. Nek ngajak sing ngajak kowe iku ya nek dong sepi gelem. Ngajak apa? Ngajak nyambel. Seneng aneh iki golek perkara. Nyambel randhe muntu are nyambel. Wo padake. Oh, munduku. kayu jeruk. Arek tretet penuh kayu jeruk. Lah apa nek kayu jeruk? Lekutek, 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 lekutek. Iso mareke lembut. Iso. Ketane nek kayune ya elek. Elek oke. Burik ya. Nyambelke kowe ya hehehe. Kuwi nek cara kayu ngalas ngono kayu apa jenenge? Jeruk. Kayu jati sing wis krepos ya lho, Dik. Lah iya. Dadi ora kena go apa-apa. Menggaring buang. Eh, kare-kare nggo dolanan bocah ra ya iso. Nggo neng-neng. Kledang kledang kae teko. Marane tak. Yo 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 yo. Yo yo. Ngerti kowe ngerti kowe iki anu buyer nduk. Ah ket mau jare mubeng-mubeng. Lah iya. Wes aku meneng wae kok dadarane mubeng lho. Aku ngerti pola yang ngene iki wong sak wis
Ngapa nek ngono ki? Iso ketalane le gindur. Ki bokong iki lho. Kaya ra kecer, watu te kecer tak kukoni tak golah oleh. Wis mari ta? Bau. Aku ki nek kowe sing lakoni marine liyane bu mumet. Ya aja lara ta ya, aja lara. Tatin. Kula. Aku tembang no Tatin. Apa? Apa-apa ge aku ki. Niki sinten ta niki? Aku sing tunggu dalan. Dalan ngendi? Dalan kono dadi kowe kene ora minangkane aku tak gemboske banmu. Lah panjenengan badhe nyuwun menapa? Aku ndaluk. Apa? Oh rasa ngomong-ngomong wong ku tak klesiki. Oh nggih, siap. Ning mangke apa nakal nggih? Ora bojomu gak kon mulih dhisik. Engko nganti terkesinoman. Kok aku dibrakot tenane. Tenane. Oh bocah ora. Iya. Diamak. Oh. Ayo, terus gangge. Kledang kledang. Nuwun Dek iki menghantarkan tidurnya Kang Klower. Maklum. Lah pripun ta? Wis wong tuwek. Oh, nggih. Wis wong tuwek iki mau mulane kok lagi joget sedhi dhewe wis menggeh-menggeh. Aku ki menggeh-menggeh. Kek iki to kulo nyawaku ayo pijeten arek metu. Lah apa? Pijeten. Aku ora wani ndomo. Iki iki. Ndomo. Mbok kok mucut. Nah. Iki arek metu nang sikut. Apa ki? Heeh. Kudu arek metu nang kene. Endi? Nyawaku. Eh, aku ora wani. Ayo pijeten. Marah toh? Gak nil. Wong tuwek nakal. Wis wong tuwek rumah sakule ajan. Kumun tenan aku pancen siji iki. Tak kali ya ora iso. Senengane iki lho golek masalah kowe iki. Kok jenengan yo ge arep ngono? Ora, tak demok. Ora. Nek jenengan aku wani. Ora, Dik. Lah iblis. Aku ki yo wong atik. Kene ora kon demok tok tari tok demok. Yo ketake mbok isrek kene bareng demok. Ora gegutelon wae nek kowe. Sembrana iki. Nggih, menika Kang Klower kalian jenengan ngaturke sesi deman. Nggih, menika sampun sing wis rada kondang. Artinya baru-baru tahun 2020 baru ngehit sampai sekarang gitu. Oke, lagu-lagu dipinangkani malih kagem para tamu ingkang sampun lenggah, sugeng sonten, sugeng rawuh lan ngaturaken genging panuwun awit rawuh panjenengan sedaya. Kairing nggenipun sami ngunjuk lan dahar lelagon sarengan kalian Argansa. Ingkang kepareng sowan. Oh nggih, Argansa. Argansa, Dik. Oh iya. Grup Argansa bareng kalian Batih Dewi. Batih Dewi. Batih Dewi. Oh iya. Berarti ana tegese ora, Mas? Apa? Argansa. Padane nek aku Sirun Purnama. Nah, sinten purun purun anggap matur nuwun. Oh, purun. Ya iki Argansa. Apa artine? Argansa. Harganya berapa? Oh. Ngawur, ora cocok. Ora iso ngartekake. Antek lu dadi MC. Iya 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 iya. Argansa, harganya berapa? Harganya berapa? Harganya. Eh, jarene aku watong nyotom. Lah iya. Wong ora genah kok artine ra iso ngartekke kok aneh-aneh. Nggih menika wonten pamandutan mboten saking sing mburi kuwi sing do. Saking wingking, saking wingking. Bapak Ibu ingkang Hah? Manut, manut. Manut. Mas Eto, manut. Oh iya. Iya. Wes, ya ya. Oh iya. Ana pamandutan lek saking wingking. Saking wingking, halo.
Saking mingking ngendi? Saking ngarep nyuwun apa, Mak? Napa, Pak De? Dalam? Podangkune. Oh, nggih, podangkune. Ya, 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 ya. Sing ngersake ndi? Arek apa? Mbak? arek. Aku ora ngerti arep bali aku. Sing ngersake ndi? Lah, nang kono lho pojok ngarep kae lho, pintu depan kae lho. Podangkune. Bu, kae diawe-awe karo keluarga. Siap. Nggih, gage. Kono ditutke mesote. Napa, Bu? Lah. Wah, niku. Oh, ngono. Wah. Ora arep tak gugoni gol mumet aku. Pah. Piye? Kon mantuk. Oh, nggih. Nggih. Badhe kondur, Bu. Atur nuwun, makasih. Asik. Disgram yang sepira, Pak? Napa, Bu? Nadyan. Napa napa? Eh, kene. Kowe aja gawe kidu to, Wan. Sing ngono lagi golek mangsa kene arep. Lagune napa? Oh iya iya iya. Lah ning niku apa dibawani? Mas tolong mic sing wetange paten ana, Mas. Sing kagungan dalem mercake podakune. Mas, masuk mriki. Mas. Sing mik wetar patenono Mas, kasih gemlak mlaku e matenono sik. Patenono Mas, cowok masa aku. Eh, mek bareng derek langkung. Lagi angel terangane ora tak copet entakku. Najan wujud temong peksi. Piye oleh apa? Aja disep kok nyebalekke karo manuk. Tanpa manuk ora urip. Hakawe talining rasa. Aper. Ayo rezeki ku nek kalah. Kono arep nganti mimiren ke ora ana apa-apane. Monggo mingko setore nang aku kok. Kowe iki mergo dinei ngene iki mergo ana Tatin karo Indri nek kowe dhewe sengoro. Kowe minggat ta wetin nek ngono. Ya kene minggu aku tak. Lah yo aja no. Lah piye? Apa? Apa? Sama coba ora? Wosik to. Ngopo? Oh goblok. Dilumpukke, dilumpukke ngene iki lho. Ah, kepi waca. Pimbe. Pokok yo. Eh, kelompok-kelompok gun. Alos manis nang sa make. Iki wangun ya manuk. Oh, yen nyus. Manomu apa rana wulune? Iya. Eh, lah terangnya nginjel lah. Jangan kata brongot. Orang lo, nek manok kututnya kira. Ya, emang sana brodoli tau wulune. Iya. Nek manomu ada ngatu ribuk-ribuk. Ya kan aku seneng sih ngono. Ano rupane apik no lo. Mbak tak cetelan ya dek. Paling tidak itu ada warna yang menarik. Iya. Baru kita dengarkan suaranya. Tas prek. Angel, angel. Arab. Sinten iki kula nawen jenengan? Manut jentenan. Oh iya. Wasa wingkang kang ana. Goleki si podang jenah. Bareng malih lanang agor-agori kaya njaluk tetak. Lagi panjen yen adane semono kuwi kok. Oleh isi podang senar. Sembrono. Hipo bunga ing atiku. Oper.
nyanding pisan dadi tombo. Saking keluarga. Iya. Oh,
keluarga Dik Tatin. Siap. Mugi regnoing penggalih-galihipun lagu dipun aturaken. Kaya ngapa sekote? Sekot ta? Sekot. Yo sekot. Di panganti-antine wong tuwa jenduk. Pripun, Pak? Kowe lagi nindakke gawean apa? Kula wau sampun masak. Sampun ngumbahi. Menika badhe pun aturi napa meleh. Iki abdimu kok Tatin. Eh, mau mampir nang ndi? Masa ya ngono ta, Mbak? Lah cepat-cepat jaremu. Oh, omongan wong tuwa lenah. Ora, iki abdimu apa piye, Nduk? Abdi anyar apa piye iki? Niki kirangan menika ket mau ngetutke wae ra tak gusah ra gelem lunga ya. Oh iya. Mbak rene lho, melu rene lho ngadeg. Aja akal-akalan Mbak. Mbah, Mbah kelawar ngadeg. Gue laku kowe mau kon ngadeg, kowe cetul kono aku terus ten. Ngadeg iki. Oh iya suwe aku kok nggih. Iki sakwise sampean wis sowan iki ana layang ditampa. Seko panjenenganipun Pak Abdi Gepeng sak rombongan. Nggih. Okay. Iki ngersake Peling kandhang dipun bawani. Dibawani. Nggih. Okay. Dandang kula iki dikake srana tandha katresnan. Oh, ngene iki dinggih sinten? Sak rombongan. Iki ora iki. Pak Abdi Gepeng, kene dhuwit 100 iki kon nyekel klawer besok aku ora iso ngidul iki nyicil tukon banyu kene. Gelem opo piye dicicil tukon banyu? Lah apa tak harap brusumi. Yo liyane iki do 100. Yo mengko kok ya ndak ngono. Wong ya urung sida. Enggak dipinangkani kirane ya nduk ya. Iya, milih-milih. Wis gek linggo bar ngancani aku. Aku suwe tenan nangkepet panjenengan lho. Saiki kok ya tetep cilik wae kok ya iki. Wah. Kok ya ket biyen ngono wae to? Ah ngonek nomor 2 ngono. Iki jenis gas. Eh mbak menawa saya tuwa saya mendelep ngono lho. Besok nek wis tonek protol untuku bagus kek. Kowe aku liwan kowe siut-siut aku ya ra sudi. Saya tua mendak bagus sih. Bagus. Dalane rada jeblong-jeblong tak nang kene ya. Heeh. Iki wae rada apa mau maju-maju? Iya di sini ya. Wah ngomong siungnya ngomong masalah sakwalse barang petarane boso barang iblis. Aku kudu sopan nek karo wong tuwa. Oh sopan yang ngunek ke siung lo. Kasarane. Lah aku ya apa nek di siung? Eh ya melu kancane yang jarakan. Oh halan yang ada wong bagus nganti glenuk. Tembakan gue mas ki. Tembak piye tau? Tiba-tiba. Oke, aku tak bawa saya ya, Mbak. Iya, bawa karem ora ngurusi aku. Aja nesu tua-tua gak nesu ingo. Ora darah tinggi ingo. Wong nesu ki kembange loro. Wong loro. Kembange pati. Wong mati. Kembange sebesek. Walah, aja ngomong kayak gitu. Sehat to, Mbak? Sehat. Aku ngrungokke tintingan iki lho. Rukun Islam. Iki kamerane sing endi ya? Kenapa kene? Ada dua. Ada dua ta? Yang depan sana, yang samping sini. Kae kamera sing gedhe iki anake kamera. Kok anake piye ta? Anake kaya kaya gedene semono iki semono kae. Oh, gedhe. Sing gedhe. Uwange ta? Lah mbuh kae kamera ngerti. Wah, kamerane ireng. Ireng ayo ireng masak kamera kok. Ngisor ireng, dur ireng. Malah sak kulite ireng kabeh. Ala wong jenengan ya klawu e kok ngece. Nggih, aku nek urung tak pupur. Ayo. Ayo mergo pupuran iki dadi. Aku mau kok tak pupur ngene iki tak kandel kae. Mbok ngene krutuk-krutuk ora sida. Ayo wong wedi pupur tak gandum kok nggo wedakan. Kang lima
sapa wong ora ajur kuwe. Apa? Apa kok uyah ajur? Nek parekane nggonku wis kok gumune kuwi. Bahasamu iki piye? Nggih, dialek nggonku ku nek ngerti rupa apik utawa swara tujuan. Suarane kok ngerti ngajurke uyuh. Lah kok bawa nggonku ku uyuhe brengkolan. Kaya gula batu kae. Kok ana ya ngene ana wong menungsa kaya ngono ya? Ya menak sing penting urip. Iki do menungsa no. Lah apa? Iki nang nggon kacangan kae lho. Kok apa? Wirok. Wah, aku sing tikus cilik. Lah sing kae gedhe kae wirok. Dek kowe ku wirok wedok. Aku cunda-cundin ngelumpati. Pak Kintil ini kok kayak gini kok mbak undang Rene ini. Jen. Anggir ngelumpati cerit. Gila. Polae, ciliknya pola yang kayak aku kena orang kena kena orang gelom pola. Ini nih dinyatakan malah orang pola nih aku kata. Ayo tak dibuktek. Ngapa? Kok duma-duma? Rasanya duma-duma? Alah nih duma ini. Eleh, kok nasa duma malah duma? Hebat iku kemau ngiki. Asik. Kok malah? Karep ceruduk jangkanya cara wonggonku aku pokoknya sedekah ini pokoknya sedekah suran sing sedekah ya aku no iya sedekah apa no lah aku ini dumak-dumak ini aku nek nang ana ditemuk bayar iki ra bayar e eh perangan nih ayo ke bokong ini diseseli bantal eh si omong sapa asli ya asli tak delok arek apa lah kok ngapusi tak delok aja ta Patutnya, patutnya gelem kelemur. Kayak kayak wayang golek arep dirogo. Sembrono. Padake iki menungso e. Nang ganggu bae. Ayo terus ge. Tekan ngendi mau mae? Tekan Nagasari. Harapku tak kudiriman kleru, ya udah kleru asem ngapa? Lagi kewis pateng sih padake lalen, kaya kowe lalen nengko ya iso lali tenan nih nah, mulai lali ya alhamdulillah aja pada ditinggalke Gopitmu gue hadiah Mas Kuntil. Ngapa? Eh, ngapa? Oh, penyanyi kaya ngene orang hadiah ya awas. Apa hadiah apa? Hadiah pe anu kaya mobil sing sitok. Apa mobile? Mobile biru ning sing separuh wis leting. Lah apa? Lah mobil atom. Sembrono. Siji lah sing angka loro apa kang angka loro salat dene kang bojomu nek nang omah kae digarap suarane ora iki sing sing njen ana sing bentikan sirae njen sapa ta njen kowe lah anu kowe awak anu iku jembengen ngono kowe eh apa nih jembeng kuwi lho diambake diambake jembeng jembeng lah dialek ku dhewe oh iya de soalnya nek ana aku dijembeng iki kuwi Eh, diambake masuk jembeng omonganmu. Lah nggon kok dia disilake, disilake. Kok kok tak silake aja semen. Mah aku seneng dijembeng. Ya.
apa-apaan deh. Kau pikir cowok pilihan, pilihan menggokon wow. Kau aku saya petok tuh mbak. Nah iya aku ini keturunan petok aku jadi. Nggih, kawan bayi. Semana. Wis tinggu pengalaman, aku tahu wawur wong kaya ngono kae. Tahu wawur wong kaya ngono kae. Lagi. Dadi nggo bapak-bapak, mbok menawa kowe lagi kas-kase awur wong kaya iki to. Iki produk langka kok. Kulon Progo sik-sik. Kulon Progo ono pirang jenis model ngene iki? Belum ada. Belum ada ya? Belum ada. Gowo ngulon kok. Nek nah, teku gendul kae to dipasang nang nggon kono kae cendal ke. Terus anggo tembak-tembakan cah cilik-cilik. Eh, ora cendelke nek nah, wong tuku skrit. Skrit ki apa? Skrit yo umben-umben kae gek iki iki. Tinggo. Skrit ta? Ya yo skrit jenenge setrit. Lah yo setrit. Eh padha wae. Heeh. Eh nek nang nggonmu apa jenenge? Skrit. Skrit. Umben-umben kae lho. Iya. Sak legi-legi semyak. Heeh, kae jenenge sa. Sa. Prit. Apa apa seprit to Kang Luwi? Kang Mat ki ngene ngapa? Lah aku ki nek ngene iki ceng ngene iki. Lah pandangan ki rata-rata air. Ya aku. Aku ning ngono ki yo aku akhire mitin ngono jo NK aku. Dan. Ata. Pani yo. Rupamu lho, Mbak. Aku ki wis tuwa. Iya iya iya. Ora tak ngerti aku wani kok. Ora. Gonku koyo ngene iku mbyokan, Mas. Apa? Sing kaya ngene apa? Oh, koyo kowe aku mbok ngarantai wong 200 nggo ora ana. Ya ping ngerti koyo kowe iku hu. Ngapa? Kemecer. Terus ke ya? Heeh, terus ke. Ramadan nindak ke poso. Zakat ping limo ngibadah haji muga kabeh bisa nglampahi amin rukun Islam sampurna. Oleh moto kowe nganti nganti ora anu ora ubah ora apa. Lah piye? Oleh moto kowe. Kok masih foto urung? Jenengan wis difoto urung? Oh, aku mau difoto kowe bablas gobar. Wis. Bareng. Pepeling to bareng-bareng ning tengah. Iya iya iya. Kowe tengah, Nduk. Oh iya. Iki kok ora gelem linggah-linggah kowe to. Rene to.
Pak Dayati Gepeng ingkang ngersakaken lagu Pepeling sampun dipun pinangkani. Saiki ayo Tin. Dijoli gelang alit wae Tin. Yo. Sambil kemangine padha-padha saka Jawa Timur no. Oh yo. Padha-padha saka Banyuwangi. Ngono yo. Hmm. Ayo. Mambiat mayon. Ayo Tin. Ya terus. Eman. Oh, suara geblek iki ngene iki. Kemresek ngene iki. Terus. Oh, oh. Ilate cawang kok kuwi. Ayo. Terus. Wedok nek ndelok suarane kaya ngono kuwi mesti wani karo wong lanang. Oh iya, wah galak kuwi mesti. Ah sing nindeni umume rak ya diapik-apik to kuwi ya. Wis sing lanang mesti ming lemu ilate tok. Heeh, awak-awakane setho dipangan swara. Iya. Terus dereng. Wis gak omong ah, gak nyembang terus aku mung ngrasani kok. Nuswan tarah banyu pangi. Ya. Banyu. Watukmu kuwi. Ameng banyuwe kok dadak dibanyu. Banyuwangen, Pak. Banyuwangen iki piye, Dun? Nek B kalih. Napa nggih? Ki napa-napa nggih? Kok nek dine Y. Oh, dadi nek bano ya bu. Iya, piye. Oh, piye. Piye cigur ngeten. Ah, ta. Ketok nek galak kuwi. Iya. Omongane teng celebung ra karo karuan ngono kok. Sinden kok ngrembug biya jigur barang. Pianyu wangi. Berarti wong dodol neng pasar kae ya asline sok-sok saka Jawa Timur ya. Iya, Pak. Ha kae nek dodol kae batu mo batingki batu roek ngono kae. Batu rek, Mak. Ha ning rak dadi kaya Jawa Timur radian. Batu mo batingki batu roek. Ngawur kowe. Ajare buat dadi biya. Banget ke kok yo. Es de bojoku wis ora umur tekan 35 ana. Iya, asli wis ta wis langsung setruk. Ngrasake suarane wis. Iya. Mesthi wetanan kan ngenteni iki to, Pak. Ketoke lho. Pormu ki awakmu le gembyor-gembyore genah nek wis keset nyambut gawe tur galak. Wong wedok ki anggere seneng nyambut gawe ki awake mesti langsing mergo ning omah obah terus ngumbahi nyapu, ngresiki, ngepel. Nek kowe iki paling wis menggedongkrong nang kursi ya. Suarungan jegang ro udut niku wis. Wah, wis jan koyo. Kok ngerti, Pak? Ngerti wae aku do omongi bojomu kok. Bojone melu iki. Melu sik ngegong kae apa? Oh, deloken rak kuru banget kon ngetok rak ming ndas tok. Mang delok. Mesake nganti ra iso omongan. Nganti nek nganggo jaket dirangkep-rangkep. Main ketok gagah. Bareng dicok. Ini jenisnya cilik to, Pak? Hah? Jenisnya cilik. Ah kok kowe gelem, cilik kok gelem. Angge cilik mandi jarene.
Cilik neng pleci ini apa ya? Cilik ini cabai rawit. Iya deh. Ayo terus. Lorlan kidul alas angker Kang Kaliwat. Kang Kaliwiat. Liwiat. Bojone mesti nek are lunga dadak njunjung sandale ya. Sandale dicangking sik. Le mlaku alun-alun jenit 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 wis lagar metu lawang di. Hayo. Sandale duncalke ngopo ora kok. Wis genah yakin mengerikan di bojo kaya ngono. Mboten, Pak. Padha karo kecemplung neraka. Hayo. Neraka ya swarga, Pak. Iya. Ora tak takoni ora kok bojomu. Iya. Ora kok duwe anak. Apa kowe tau menangi po? Tenan wong dolan ning omahku lagi tekan jam 09.00 wis dibalbel-balbel. Wis raine pucet kae. Terus tak takoni ngopo e? Pun dibal bojo kula e. Tak wangsul yen, Pak, ngono. Pun, Pak, nyuwun pamit tak cemplung neraka meleh niki ngono. Dadi nek bali ning omah ki pamite kecemplung neraka. Iya, mergo ndi bojo tatin wiwa ganas galak ganas piranha kok. Piranha. Nek manuk napa, Pak? Nek manuk kowe iki cangak awu. Cangak awu niki kaya napa ya? Cangak awu blekok gede banget ya lho. Nek mlaku memak nen nen nganggre para iwak cilik terus tusuke diincenge celok. Wes mau mangan anu ae cangak awu nek kowe asli. Ha nek Siti kuwi napa? Tak imbake kabeh ya iya tak candrane nek Siti kuwi cara dene koci. Koci iki ana. Ngono kae wis moceh omong terus wis. Nek Rita iki gemak. Oh iya. Gemak Rita iki, gemak Rita iki. Ora tau ngoceh mung ngendhok wae. Ngoceh mung macak ngono kuwi pletek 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 telu. Telotok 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 papat. Ayo. Dadi ora dikapak-kapak karo gemak lanang kuwi tetep ngendhok. Mung disenggol kuwi ngendhok kok Rita kuwi. Oh, to. Nek si sapa jenenge iki? Agnes ki Cak Rowo. Wah, larang. Larang. Iki nek si TV iki Cak Jenggot. Iya. Oh. Nek si Neti, Neti ki Cak Diken. Cak-cak kabeh. Nek iki Cak Ijo. Wah, wow, iya ketoke awak-awakane rak kelawu nek gelem ngoceh. Wah. Karo jengking-jengking ding ding ding. Pokoke karo bokonge enak ngene lho. Nek wis dadi cecak ya no. Manuk ki nek wis dadi mendem kok no. Oh, iya to. Heeh, kaya mu anu jenenge iki kae sing apa jenenge kae? Punglor, punglor boto kae ngre. Wis njingkluk ini ana kae wis jutaan regane. Ha iya. Nek Wahyu, Wahyu kae gagak. Oh. Dadi nek muni bojone lara. Woi. Sekali muni, hayo langsung waduh kok ya ora ora. Ora mangkat nyambut gawe aku. Iya ya, Mak. Iya, nek Bujiati kae beda jambul. Larang kuwi nek iso nirokke. Aku tahu yang ngingu beyo ki malah tak dol. Sebabe tak tinggal neng Jakarta. Oh, oh. Tak delehke cedak kamar mandi. Maune sak durunge tak tinggal wis iso. Masena, masena. Kula nuwun ngene kuwi bareng tak tinggal neng Jakarta seminggu, tak kake kamar mandi ki aku bali suarane ping. Jebul ngrungokke le do neng kamar mandi kuwi lho. Ha tak jenenge tak jenenge Sik Boy Boy, anggere aku muni Boy, dhewe muni Masena, ngono kuwi. Biyen bareng aku mulai saka Jakarta, Boy no. Bojomu tok jak ora? Ora, ya mesti ngene iki nirokke bojoku kuwi mesti. Sok ngene iki bareng ngono kuwi. Nirokke sapa? Nirokke mbahku ketoke. Ngono kuwi.
saking blas ra ono gegetane wis ono ngono. Heeh. Yo terus. Juta ijoli lagu gelang alit soko lagu sing disuun sambil kemangi no yo kaya ngopo iya mas Yeah.